Ndak wes aku menolak tawaran duet sama siapapun demi ayangku tercinta. Ya toh. Ya. Kuwi lho HP teng ceru handle bisa iso. Ayo apa sembarang. Yo. Cuma jibit itu. Damel gamelan apa damel musisi? Gamelan. Gamelan sing enek gamelane ben kan gawe musisi pokoknya yoga-yoga do ngadeg kabeh joget. Sak bapak Kolil bareng. Sak Bunda Fitri masih menyaksikan Bunda. Oh, itu. Apa ya? Oh, Agni Lover. Waduh. Agni Lovers. Iya. Anu Apa Mas itu? dibawakan ke atas Mas Katis. Ada ucapannya itu. Iya itu, wah itu buket seperti itu. Lah. Gede men. Oh bajirat nek koke lho. Loh kan ini Nita sama Bakul Kok toh, Mas. Iya, heeh. Oh, ki anak apane iki? Wow. Wah, dhewe kon badmintonan iki ketoke. Oh, koyo ngene. Lho. Iki ana rokoke Silver Queen. Oh, kok raket. Oh, terus ki duwe eketan. Wah, Itu diwacakne itu. oh, iya. Bacakan dong. Sini. Oh, ada lagi itu Banyak. sayang ya. Mas, Buket tok sak kelir dhewe iki. ada lagi nih, Mas. Ya. Apa tadi? Oh ya siap. Ini Mas Akban ditampar dulu. Lo dimbruk nih. Ini ada ini. Dibaca. Kamu kemarin punya hutang sama aku toh ini tape ini. Wis to gawanen nek duwite gawanen. Calone kan ya dhuwitku ya dhuwitmu to. Kecuali nek rokok ki nak nggo aku, sampean kan gak Lah yo ngerokok. gak apa-apa toh tak ge aku toh. Rokoknya sampean kan beda, ya dibaca ya, heeh. Yo, Ini panjang ini. Iya, panjang no, Teruntuk Bakul Kok dan Mbak Nita. Bakul Kok. Sami yang Bakul Kok jenenge. Iya. Terus Semoga kalian bisa seperti Kok dan Raket yang tidak bisa terpisahkan, selalu sejalan dan satu tujuan. Ojo tukaran ae, ojo nesuan ae, langgeng-langgeng ya. Couple kesayangan kita Agni Lovers siap kawal sampai halal. terus Dukung dalam suka maupun duka, siap jadi garda terdepan buat kalian yang selalu siap support kalian tanpa batas dan tanpa kenal lelah pokoknya. Dari kalian kita banyak belajar arti kesabaran, kesetiaan. Dari kalian kita yo ngalah. Agni Lovers via grup WA, I love you sekebon. Agni Couple kebangsaan dan salam kemati selawase iki wis, Mbak. oh ya enak. Wah, Iki apa? Oh, iki nyuwun gendeng iki. gending. Cakra kembang, duet Mbak Nita dan juga Bakul Kok. Terus wi sing kemur wi. Sing ini Wah, men. Der. Apa? Der iki. Dir ya. Atau der itu macane. Mbak Niken dan Mas Akbar sehat-sehat bahagia selalu harmonis. Semoga yang kalian cita-citakan bisa tercapai, amin. Lancar segala urusan dan rezekinya. Maaf kalau boleh request satu lagu diduetkan. Sotia, Cokro Kembang, salam gemati selawase. Sampean nganggo klambi abang kok kaya iki ya. Lucu ngono. Tapi ini gak bernyawa. Oh, enggak bernyawa, enggak bisa Iya. anu ya. Oh. Sudah ya, Kayak, Mas? duduk dulu istirahat nanti lagi ya. Wah, iki yuk ki. Bahaya. Taruh sana lagi, anu, Mas Karis. Wah, buat tenan. Wong lanang sing gelem ngongkon aku ya gerak bar tak lah sini. Kok iso mbok bales ngono lho. Iya. Iya ya, wes. Mana itu? Iya. Nih, wes. Ora entuk rokok kok semasa entuk rokok kok iki. Iso alon itu. Wes engko cacah ya nek gong keduman rokok dijupuk siji-siji ya. Oke. Lho nek Mbak Niken iki lho mbok paling ora ketemu karo wanit ya ayu rupane branyak pas semone kulit kuning ngemugre kok lho lak lho. Lho. Piye ngono lho? Lah. Urung. Arep mbok
rencana. Ya rencananya tak gandring no. Gandrung. Gandrung kok gandrung. Iki lho ben ketok gagah mbok nganggo blangkon. Ah. Lho. Aduh, mati lampu. Mati lampu apa kene kurang dangak ngene lho. Oh lah, tak kira Masa mati lampu. enek dagelan sirah kaya cepuk ngono. Iki lho Mbak Niken ki lho. Aduh, Yayi. Yayi. Yayi garwane wong akeh Yayi. Garwanipun Kakang. Yayi garwanipun Kakang Kakang kancane akeh. Oh, iya. cah nakal. Niki nyuwun lakon apa Mas sampean? Lho manut sampean napa? Misalkan lakon Kediri Panji Oh, utawi Tuban Wiratmaya kalian Sri Uning. lah Wiratmayane? Lah niki Batang niki. Kakang niki. Mardika mau napa sing kira-kira cocok napa? Sing kira-kira cocok nek kados Mbak Niken iki kaya Dewi Sekartaji ketemu karo Panji Tengkorak. Dados Panji Asmara Bangun. lah Panji Asmara Bangun kepanggih kalian Dewi Sekartaji sajroning Taman Makam Pahlawan. Taman Kaputren. Ayo cedhake Taman Keputren, Taman Pahlawan terus ngiringane Taman Kanak-kanak. Oh, iya. Menika nembe gandrung. Roman. Gandrung roman kekalihipun. Lah nuwun pangapunten, Panji nggih. menika kan lakon Kedirinan nggih. Betul. Lah kok iso gawe surjan? Oh, ora pantes. Apa enek lakon Kediri Panji kok gawe klambi iki lho. Kelambine diuculi, Dicopot. dicopot. Ora oleh to? Ngligo. Gligo kedirinan kok. Kediri lakon Panji. Lakon Panji ki. Tau ndelok toprak apa ora kowe iki? Wayang Yo tau kedirinan ora apal aku. Lakon Panji ki ngligo. Panji Asmara Bangun kok klambenan. Klambenane apa ya? Oh beda to? Beda. Wakilan apik Ora to. ro. Sae, nah niki tetep sae. Lho, Mas. Lho, Mas, kok iso dhek enek kaose lho? Iki ki toprak dudu wayang wong kok gawe kotangan Tra Kusuma. Rumangsamu Gatut Kaca ngono apa piye bocah tek. Nyambut gawe nggih dolanan Lah niki nek dipirsani para budayawan seniman pra isin awake. Saru itu. Harga diri malu, dikira ora ngerti budaya. Ora ngerti lakon. Alah malah ngangge kotang. Cepet-cepet. Ro. Bocah kok ora. Wong ki yo ora omong. Ora omong untumu pecah kuwi. Wah, ngono kuwi. Delok to, masyaallah ya Allah. Bocah nek ngeten niku. Jan kaya maesan ki lho. Lho, monggo lho nek badhe nyekar. Walah. Payu. Iya. Gawatet jan igone pating pencotot. Kae lho ketemu Mbak Niken iki ne dienggo to Mas Panji. Monggo lho Mas Panji. Yayi Sekartaji sing gagah to. Sing gagah to. Dodone iki lho dibuka dodone. Panji kok kelemar-kelemar. Lah. Dodone ramak malah untune sing maju kowe iki. Ora untune maju. Lah nyapa? Nuruti karepe untu. Ayo, Yayi. Yayi. Yayi Sekartaji. Weh. Cak ketomanapun Kakang Yayi. Neng kene ana papan kene sliramu bakal tak rum-rum. Yayi. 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 Piye cak iki kok iso? Lah menengae. Lho, kuwi berarti kuwi kurang alus. Cak lahmu ngendika lahmu omongan caturanmu ki kurang mibawani. Contone Kurang ngene aurane. Aurat ngene lho tak anane. Aura. Mustikaning jagat. Bebasan tepung gelang anggonku ngupadi wanita sing dadi gegantilaning nala memani ing netra ora ana liya kejaba mung sliramu Yayi. Aku tresna tenan karo kowe. Oh ngono Kak. Menapa saestu to Kang Mas? Iki tenan jare. Lho, ngono to prasiswa goblok ora umum. Wah, ketoprak ora iso. Prak kok Yayi. Yayi. Ngene lho nadane. Yayi. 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 Iki mau dadi sapa? Anu Panji Asmara Bangun. Oh, kok tipes ngene Anjas Marap. Ora lagi bar lara lho, Mbak. Sik sadurunge lakon toprak dibacutne ternyata malam hari ini kita sukses, Mas. Nggih. Telah menemukan saudara yang berpisah selama 24 tahun. Sapa? Monggo Adik Victor munggah rene lho, Adik Victor munggah rene. Munggah Adik Victor munggah mriki. Mriki. Masa Allah. Wah, Adik Victor. Nggih, munggah mriki Mas. Ya Alhamdulillah. ampun. Sak menika kepanggih kalih duluripun adikipun Victor. Nggih. Adik Victor. Nggih, Adik Victor kono lho jejer karo masmu kono. Tor, rene tor. Wong-wong ben percaya nek Tor, rene tor. Tor. Kene. Bang. Nah. Masa Allah saudara yang terpisah. Saudara yang terpisah Selama berapa tahun, Mas? mulai zaman Borobudur, Mas. Pirang Lah atus iki lho. tahun. Lah rupane lho kok iso padha ya.
Kayak pion ya. Nah, Nggih, walah-walah Jan. Ngene iki genep 20 ngono nek ngedus dingenekne. ora. Iki saugel nek ditumpuk dadi siji. Nah, ini saudara yang terpisah. Sampai namanya siapa? Victor, pikirannya kotor. Heeh. Nah niki seksi Mas. Sapa? Niki seksi. Kok iso? Kakian sek kurang gizi. Jadi ora iso gede ya cuwili niki. Wah, awakmu nyekel kendang ya neng kono neng kendangan kono. Iso to kendang? Saged. Ya kono. Nah, mapan. Bocah loro ki lho sikile kaya wortel kabeh. Ayo. Mapan nggonmu. Ayo. Alah. Ayo Kak, dadi gandrung. Kyai. Yayi. Ning jagat ora ana papat, ning donya ora ana lima, ning bumi ya mung siji. Siramu sing tak tresnani, Yayi. Alah. Guyune sing wibawa. Wibawa. Kene Yayi. Siramu bak Ora lho wong kok terak angin kok ngleyang ngene iki jane. Ora enek bobote. mangan kerupuk mau. Yayi. Pelok apa slendro? Yo pelok karo slendro to. Salah sitok. Lho, gamelan digo kabeh nggo pelok. Larase iki lho. Oh, larase to. Pelok. Pelok 6. Weh, ngerti laras ternyata. Nggih, gamelani modele. Gamelani. Pamit aku. Alah kok iso. Pamintaku. Urung-urung ya wis pamit lho iki. Iya. Pamintaku. Oh, wis diganti berarti. Ganti untumu pecah kuwi kok. Pamintaku. Gandrung. Andret. Nimasito ase. Bocah kok nganggo apa-apa sarwa pantes lho. Lho. Wer nyapa wi? Arep nguyuh. Lho. Arep nguyuh piye ta? Gandrung iki yo Lah gandrung maksudku posisine kok ngene arep mbok kapakne. yo dipangku to kok. Oh, ibaratnya kaya tari karonse. Kaya Gatot Kaca Gandrung. Iya. Ing antarane Gatot Kaca karo Sugriwa. Apa? Pergi Giwa. ke mana? Pergi wo. Pergi kok iso. Iya. Atut runtut tansah reruntungan kene nyanyi ndak pangku Ladalah. Waduh iso main ketoprakan kaya ngono kuwi ya. Mas Mondol kaya hebat luar biasa. Aprai bantri le ayo iki nggonmu kowe urung iso ngene iki aku dhisik ngene le Menang kowe ndol berarti ndol. aku Alah. Menang sapa ndol karo kowe? menang aku Akbar yang apane urung Dok, Awas kowe. Dok, Apa? kok sikilku keter. Sebar sumbar kok sikile keter. Sumpah sikile kita. Wah, Piye to? Enekmu go celi kleru. Ngapur. Nakal wi jarak Jarak kuwi. Apa, Mas? Nyapa? Dia memegang. Oh. Aduh. Akbar tau ngono iro. Hei. Wo. Mas Mondol. Kita itu di atas panggung itu berperan bagaikan sandiwara. Ibarat memegang aja mbok pegang mek ngono. Iya, Sopan santun, sobo sito, kromo. adab ketimuran, tata krama. Misalkan cara megang iki aja mbok kenekno, tapi cukup ngene tok bae. Nah, ini toh. Cukup ngene tok bae. Tadi dia lagi megang piye, Om? Ngeten. Lho, ngeten lho, Mas. Dah balik. Ngapur kowe. Contohnya piye Mas Yudo? Ngeten tak. Lho, Nah, cara arep gini. jamil janggut. Lah nek mau cukup ngene tak. Lho, ngene tak. Ora perlu ora lah, Mas. lah kok malah akeh kowe. Nyontoni, Mas, nyontoni. Kono pisan kok guru nyewak. Balah, nesunan pacare nesunan. Repot musuh tilasane Elsa iki. Hei. Aku bariki mantuk aku. Aja. Cara aku nesu, cara aku Nesuno. Wong Ora edan. kuwi mau ki bendelok wayang ya, Om ya, wi mau biasane berperang lho, nek tanggapan ini budal setengah 09 jam 8 lah kok jam setengah 4. Masa ta? Matok inggon semayan karo cah ngluyu. Masa ta? Apa? Lemakane ndek mau tak WA gak gelem jawab iki ngono to Mas kelakuanmu iki. Ora ya, mau bubuk manis aku. Bubuk. Oh, bobok manis karo kuwi. Ya ora to ya. Ya tidak. Aslinya apa, Ndol? Asline weanan karo Elsa lho.
Kowe anu tikus piti. HP-ne ndi? HP-ne ndi? Aku HP-ne dilokno. ngendi? HP-ne nyok. HP-ne. Delokan. Alah ora jujur wong lanang ya. Delokan wacanan. Kuwi asli jeneng Esa ning kono jenenge Parno. Ben ora konangan. Ben konangan. Apal aku model-model ngono kuwi. Kelakuane dalang-dalange ngono kuwi. Lagi. Lagi. Iki sayang iki. Lah, sayang ki sapa? Nah. Ndi kene. Dalang. Delok kene. Ora oleh tangane cukup ning kono diam. Ya sayang Iki ndi. sapa? Sik ta. Ya, tangane. Lah sayang kena fotone gambarmu nek iso. Ora, itu. Ndi to? Sing ndi? Masuk gambarmu. Lah kok rupane persis mbokmu. Yo anake kok Oh iya, bocah. anake aku lali aku. Sing mau lho, sing mau. Anake yo Gak gak boleh oleh. iki wes. Wes HP-ne Sita. HP-ne Sita, Mbak. Ayo Ndol, dirayune Ndol. Alah. Bengi Ora. iki menang kowe Ndol. Menang aku. Iki lho, dalang kok HP-ne disita. Ben, pacar yang munggu jeneng tok Mas Mondal bae ganteng ya. Aku pancen ganteng. Bagus, apa meneh lek diceplot bangkane. Aku malah kelingan gone kuwi. Pengen lah. Kok keprake suarane ra penak ya banterno. Banterno den keprake suarane ra penak. Lek jejeg iki lho anu kurang banter. Lah piye? Sing banter jejeg ora saka sone. Lah piye? Lehmu nesu lho kurang tenanan. Mas Mondal, Iya. dodone sampeyan yo. Dodone dilus-lus. Tak bales engko. Bales ye. Enek anu kok Ora masalah. Kan di panggung kan untuk umum. Neng panggung ibarat kendaraan plate kuning. Iya. siapapun boleh naik Untuk umum. Pamane aku karo Om Yuda ya biasa karo Mas Mondal biasa. Saya tak pengen. Iki jane cangkeme sing obo-obo yo. Wis pertama kok. Soale kono ndek mau wis di WA karo mantane. Ya wis. Anu ae. Diwales ae ya to. Sini Om Yuda. oke alah Monggo salah sipon monggo. Mbak ngene penak ya. Oh, enak iya. enak tapi suwe-suwe ya kecu Mantane dhek L300. Wis saya 300 ya. Katret iki deh mbak nikan sampean ngenak deh kelapa kayak Alah. alah Modele sok imut. Anake sapa iki? Anake sapa? Anake Pak RT. Terus. Terus wis ora gede tadi apa Maling. mantri mantri apa? Mantri suntik. Suntik ka sapa? Nyuntik kowe. ra pareng tak selentik bisa tak selentik lho Oh, kuwi ngono tapuk. Kentek ngene lho. Sentik Oh, ngene. tak patan desem. Ayo Bojonegarem kowe Kita di pacar Bojonegoro ya. Ah, ya punya no aku pacarku ya di mana-mana ya. Ya, Om, iya dong. Apa itu pacar cuma satu Cuma ya satu. kurang ya. Om. Kuno. Nyapa mela-melai. Iso jentak. Bisa mela-mela. Mela-mela. Berarti pacare kono luwih akeh. Luwih ya, Om. akeh. Padahal dhewe mau ya gur guyon ya. krungu-krungu jare nang isi ya duwe sitok sinden Nah, Ora, ya ampun. dalang yo ngono kuwi. dalang kelakuane dalang ning dinggon ngono Ngono kuwi kuwi. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Dalang wis kelakuan. Makane kok mesti bolak-balik ning Solo, menyolo terus. Alah sampeane dadi pacare dalang sabar, Mbak. Ibaratnya kaya botol kecap kae lho, isine nek nanti penting botole mulih ngono lho. Nah, Ruki, apa to bathine duwe bojo dalang, duwe pacar dalange apa? Lah penake bojo apa? Lho, penake bojo dagelan. Kok iso penak? Lho, misale paling ora yo gundul ngene iki. Lho, pikirannya bludrek, pikirannya bludrek. Lho, misale pikiran budrek, Heeh. lho dijak guyu. Jak dagel. Jak dagel guyu. Marot tuane niki lho guyu kekelen geblak ngantek mati lho Mas niki. Saking anu ya. Lah nek bojo dalang, misale blonjo muntek, Eh. paling yo oh, Upamane Mas, belanjane kurang. blonjone kurang. Oh, Mas aku nyuwun cincin. ya cincin. Oh,
Pokoke bendina njaluk apa disuluki terus. Mau yo enek Mas aku. Ayo ganti Lanjut. Panji. Ya. Tatan kinggang Asik. Asik. sarambute. Sarambut. Sak rambut hop. Nah, iki lho. Sak rambut, hop. Lho. Terus. Datan kinggang sarambut hop. Alah. Rate hop. Piye? Datan kingkang sarambut. Cep cep. Wah, ngono lho. Datan kinggang sarambut cep. Aduh, ora gawe hop, ora gawe cep. Datan kingkang sarambut. Wis. Wes, nah ngono lho. Datan kinggang sarambut. Nek mboten dingeten ki brujul wis ngoten lho. Apal karo model sirah gundul niki. Omongane mesti Yo. Wis Aduh, Kok iso kecer tuh. keperucut bae. mang ra iso. Yo. Datan kinggang sarambut lamun adoh caketing ati. Mboten Mas. Amune sampe nek malang sangit lho nggaran. Aku nek Wong aku sebagai kancane rada ngadoh kok wong Aku bocah iya, kringete kaya solar. aku nek prendagel pancen golek walang. Oh. Karo dijak omong-omong ngate yayi. Sampean sing nyanyi ben aku digandrung Om Yuda ya. Ngene lho. Iya lho. Ntar iso ora kowe? Bang terus. Sampean rada rono. Lah, Dagelan kok diselendrak. ora engkel ae to kowe iki. Mikir kono lho kowe iki. Lah iya. Kuwi jane sinden apa gali? Jak omong-omongan yayi, yayi. Ya, ngono. Mustikaning jagat. Mustikaning jagat. Apa panjalukmu bakal tak Apa turuti? panjaluk bakal tak Waton ora turuti? nyun mudune lintang lan rembulan ning jagat ora ana papat ning donya ora ana lima ning bumi ya mung siji katresnanku ya mung kanggo sliramu bebasan tepung glak anggonku ngupadi apa ta Ngomong dhewe iki tak warai lho marai cepet ora kuro-kuro. rambutmu kang ngemak ngembang bakung ireng metramu blalak-blalak bawang sebungkul batukmu nyelo cendan-den tak sawang pasuryanmu katon glewu pindho golek kencana rambutmu ngemak ngembang bakung irungmu banggir tak sawang pasuryanmu katon glewu Wah. bisa ora kowe Sang cangkem kaya baduk sumur ngene kok Baduk sumur. Yayi, Heeh. iki lho rambutmu kang emak bakung, Terus. lambemu nyikar jambe, bokongmu gede. Tekan bokong bareng. ikar bokong jambe piye to Aku angger keserimpet untu yo ni. iya rambutmu Rambutmu kang emak bakung, Pasuryanmu? pasuranmu yen tak sawang katon glemu. ngene lho lambene ngisore dindul Dindul. glewu Pasuranmu yen tak sawang katon glemu. kene ya Kene yayi. Siram bakal tak glemu. kabeh Kabeh kok glewu. Yen cedak Asik. tansah mulat. pripun swantenipun Sae Mas. kathah ingkang mastani Mas Mondol menika swantenipun kung Kung. angger liwat ning ngarepan tangga-tangga teng pundi kung Kae nyelombah kung Terus. sida Delokan larasmu lho teko ngene. asik turu Tuhu. tuhu tuhu terus entek wong terus turu Heeh. Pindho mimi lan mie goreng ya. pindo mimi hamimi o mintuna Terus. mimi mintuna ya cek butuh mimi ayo ayo nimas bareng ana tepi wajib lah nyapa dadak wajib iki lho lho padha karo bak mati di akhir ayat jenenge kol-kolah kubro dadi nek wajib wajib nek senep senep nek pak asop asob nyidam Terus. Sido asih bebrayan Ndak marga iki. oh
Oke no, dipargoikan no. Apa wis monggo. Apa ya? kersa. Cundamani aja wis. Oke. Wirang aja wis. Hah? Wirang. Wirang. Kok nyaprut iki nyapa iso nyaprut ngono. Urung kula bae. Ya wis separo kuwi bae nek. Ya Sundamani aja, Sundamani aja. Ini lagu spesial buat Dargombes. Dargombes iso Dargombes. Akeh men jenenge kok iso. Ya utun nen. Bakul kok. Dargombes. Sing Dena Salam. Tekek biyen. Yo. Tekek. Elek mencah aja ora keren. Sopo sing jenenge tekeke? Ndak aja mbok rungokne ngomongan cah-cah. Elek, siap. Yuk Cundamani Masteris. Bes. Satu kali lagi apa yuk? Apa? Apa? Sembarang. Sudah lah. Ki arep buyar jam pira ye, Mas? Jam 3. Jam 3. Oh, gampang ceritanya digedong ngono tok wis. Oke. Apa ini? Apa ya? Nyanyi dewe apa duet? Duet sama Mas Victor. Mas Maji niki lho. Sing gampang niku. Apa kae? Hah? Sama Eko. Apa sama Eko? Eko sapa? Eko Akbar ning kene. Ndak wes aku menolak tawaran duet sama siapapun demi ayangku tercinta. Ya toh? Ya. Kuwi lho HP teng ceru handle bisa. Iso. Ayo apa sembarang. Yo. Coba GPT. Damel gamelan apa damel musisi? Gamelan. Gamelan sing enek gamelane ben Bukan gajang. gawe musisi pokoknya yoga-yoga do ngadeg kabeh joget. Sak bapak Kolil bareng. Sak Bunda Fitri ya masih menyaksikan Bunda. Oh, itu. Apa ya? Apa? Ya. Tentang asmara ya. Siang pantoro ratri. Terus? Udah sampeyan. Oh, aku ya. Ya, aku tak moco, aku ora apal kok. Ndi HP-ku? HP-ku mau mbok buka ya apa? Enek fotone random barang. Masa fotoku mau simpeni to, Mas? No. Sing pas aku nganu barang mau simpen. Hei. Wong sing ora. ngirimi kono kok. Sing pas aku Ora. Ayo. Ora sing pas polamu masalah sapa sing marahi ngono kuwi? Sampeyan. Ayo. Ora sing pas aku. Lakon patok wis cepet kepetek yo nembang yo. Bel. Apa tek kita buka non. Usah. Padahal aku ya ora tau ngirim apa. Asa belaka petek bener. Ya. Ya. Apa? Ya. Sing foto kuwi lho. Ayo sure dipikir ya Mas Tres. Lintang ya. Yo lintang kalian.
Baladewa sembah bekti kula katur Koko Prabu. Wis ndak tampa Kresna. Ora liwat pangestuku tampanana. Nuning nggih kula tampi pinunding mestaka Koko Prabu. Koko Prabu tindak saking pundi? Aku bubar wae saka negara Ngastina. Wa sing rembug aku disambati kelawan Nyai Duryudana magepokan kelawan pandhita anyaran sing jenenge Kyai Dawaludin kang mapan ana ing pertapan Sumur Jalatundha. Lah aku dikongkon bubarke Kresna. Karepku aja nganti ana wutaing getih. Lah tinemune jebul Kyai Dawaludin kesduk kurang duga ketitik kongkonan abdimu Anoman kepingin nyilih dampar ke Prabu Negara Ngastina kang ateges kepingin jongking palungguhane Nyai Duryudana. Bareng tak buktekke Kresna, katone Kyai Dawaludin pendhita kang winong ing dewa cinaketing Gusti ketitik pusaka nenggala kang dak tamakne ora tumama malah kesempya ing darat dadaning Baladewa kaya duwe kadigdayan kang linuwih. Mula tek aku mrene aku njaluk pambiyantumu. Sapa sing ora mudheng kasekten Ratu Indrawati kang minangka dadi titising Bathara Wisnu dewaning kabagyan. Lepas ana cakra jelas hancur badane Dawaludin Kresna. Bumi gunjing langit kelap-kelap katon lerihin janging risang maweh gandrung sabarang abdul wukir moyak mayik ing pusaka cakra sanes jodhonipun nadyanto dipun tamakaken sedina ping 17 paribasane mboten bakal tumama wonten badaning Kyai Dawaludin. Lah karepmu kula aturi sumene sawetawis. Pinten to kawaskitanipun Begawan Dawaludin. Yen iso mbatang menawi kula nata ing Dwarawati pancen pendhita kang pengpenganing yen ora bisa mbedhek. Aja to Kyai Dawaludin pondok Sumur Jalatundha badhe kula bubaraken. Bagus Kresna, aku bakal bantu kowe. Semubang Iwang Aruna kadinetrane nganggo rapuk sabaning kukila ringgane goro seketer kini donganing kung nirwowo sing bine panco iki Janaka nuwuning Sang Panembahan salah setunggiling punakawan kula ingkang nami Petruk. Petruk ilang nuwuning lakar kasinggihan. Sumenea sawetara ning pawon mengko bakal entuk padhang kowe Janaka. Sapa iki? Sapa kowe iki sanak? Nambah dhateng kula pun Begawan Cekok Taruna. Cekok Taruna nggih, cekok niku jamu, Taruna niku cah nom. Jamu kula niku nggih cah nom-nom niku. Wow. Kowe arep rene, kula badhe meguru dhateng Sumur Jalatundha. Omahmu, omah kula pun kadol. Omahmu kok iso kadol? Nggih ngopeni gendaan kula. Oh. Wis tuwek cek gendaan. Nah iya to. Anakmu, anak kula pun mati. Bojomu, bojo kula nggih pun mati. Omahmu pun kadol domong ya Dwarawati kae omahe sapa? Idya.
Ya ampun Janaka. Tambah tua kok tambah bagus. Kakang mbok kula kangen. Akhirnya iso ketemu, ya ampun. Ayo, delok yo. Larata saking godha sakara kula yen atana mutosa sang Sri ing pancen cinaketing dewane. Ya, aku bakal golek Sraya, golek jago nggo ngalahke kowe Dawaludin. Sapa kula Bambang Jakamurti? Kula badhe puruhita dhateng Nalendra Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Kelakon panjang kamu yen kowe bisa mateni Dawaludin. Petruk wis paripurna anggonmu dandane moral kang sarta akhlake para kawuling Ngastina. Kowe wis wancine bali dadi punakawan ngancani para Pandhawa, momong para Pandhawa ing satriya tanah Jawa. Sapa iki? Bambang Jakamurti arep bubarke pondok Sumur Jalatunda. Yen wis bisa nglangkai Dawaludin yo tampanana. Petruk sing dadi kiai. Nggih, Mo. Kula diajar bocah bagus nika sinten? Kowe pengen roh kae sejatine sapa? Nggih, tak bisiki. Wis krungu urung? Dereng, aku urung bisiki ya. Nah, iki lho. Wis roh? Nggih, budhal. Ora ketang mang menit aku wis iso nambani rasa kangenku ya Janaka. Nuning nggih Kakang, mbok sewang-sewangan laku ya Dimas wis iso nambani rasa kangenku ngaturke panuwun. Kabeh pengapesane para Kurawa wis tak buka. Nggo besok sangumu ning perang Bratayuda Jaya Binangun Dimas. Ayo, aja songar-sesongaran. Kowe sing dadi kiai kelakon mati dening aku. Aku ora bakal wani karo kowe. Aku ora bakal wani karo bocah wedok. Nggo apa maneni cah wedok? Lho, aku ki lanang, kowe ki wedok. Lanang, wedok, aku kuwi lanang. Ayo.
Arep ngaku lanang lho iki lho. Ayo berubah ora? Badar sejaring wujud ora? Iki nek ora mlebu iki jariku lho. Ya. Kurantawati bojoku. Ya ampun, Kang Mas panjenengane jane ning ngendi ae? Aku Badar dadi wujud satriya bagus mung goleki aku lagi. Netepi lajering kautaman yo ki ndandani moraling para kawula dase kang mapan ana negara Ngastina Gandeng. Pakaryanku wis rampung, ayo bali. Muga-muga pakaryan iki dadi aku minangka dadi kiai. Ana ing besuke negara Ngastina bakal suda watak angkara murka. Urawa barisan witing kelapa cawisna gempur pendho. Witing kelapa untuk rangsang Baluwarti. Titir mati dening Kartomarma. Sing ruwet wis udar, sing peteng wis padang. Nggih mboten witing klapane ruwet kok. Ora padang dadine. Nggih sing baku memuji wonten ing HUT Ambalwarsa SMA Negeri 1 Nganjuk menika sageta barokah berkah prestasi muridipun selangkah lebih maju kuncara hanjayeng bawon.